Mas ya ampun. Lagi coba orang dikenal. Ojo ngomong nih, Mas. Iki mau ngomong lagi. Sama Mas apa jenenge Mas ya ampun aku enggak tahu orang loh Mas. Oh, radio sih ya.
jenenge radio. Loh, masa mas? Radio Kediri Andika. Oh, Dirani, ojo rene karo saya tahu aku pengen, aduh mas. Samiar sapa ini budi kono jalur liyane ra apa-apa ngaturke sebelum. Jangan bilang mas. Dia ini matur ini juga lu bapak ibu mbak mas adik, yes, doyo. Ini ngomong Sik kok. Diceluk mau budi. oh iya sama kemana? Iki nang panggonane grene Bapak Pujian. Bapak, cinta Pujianto. Pujianto nggih. Yang tulis Pujianto. Yang tulis biasa putih tau. Lah ibuke sing iku. Ibu sing niku ibu. Lere niku Aduh, iki nyapa iki mas? sebelah ini. Mas Dian. Dia Ah wis sepi. Lah sing rumahnya ketemu Mbak Rani ya gitu. mas maaf ya. Iya. Iki Itu deh, mugi-mugi Bu senang kepala Pak sehat, dibantu lancar rezeki, panjang umur, amin. Tahun ngajeng nanggap malih. gendang. Mas aku nggak ketemu. Gendang dhewe. Putu. Oh, jadi ini acaranya nopo tuh Bu? Sebelah kan dia. Wah, Sebelah kan. Artis ya. Mas Ji yang aku nggak suka. Aku Mas Ji yang ngomong Mas Ji. sama nggak sering nyanyi toh Mbak? Mbak Isi itu tahun ini? Namanya Mbak Indri Puspita Sari Usomo. Ji, mangga Mbak. Pengen nyanyi Riki. nggak pengen. Karaoke apa belum Mbak? Ini nggak apa-apa tuh Mas di karaoke. Oh, polos. Iki mana yang pamuditan deh. Pon apa kamu ditanya Pak? Pamuditan ini kok saya nggak ulang dari situ jero. Iya. Mereka saking Bobo Supian Ringin Protigan. Ji. Nuwun lagunya kok ini kesak. Nah ini Ji. Waktu karena kita YouTube ini. Oh iya, iya iya. Apa-apa Pak? Bisa. Kaya ning YouTube ya lagune iki akeh. Iki sama set iki. Sak kaset. Lah pengen cerita YouTube ya nek iki 1000 dolar terus di channel dhewe. Ini para pamirsa. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oh Mas, channelnya Mas. 1000 dolar channel. Apa Mas Margo? Channelnya apa? Dugo sing duwe channel kali gitu Iya toh Mas sama Ki. Dipecat sama kok karo bisnis. Iki Mbak Rani monggo dimulai sampai lalu dilanjutkan pemodel saking Bobo Supian Ringin Protigan. Pangunane samunubane kuwi sing mbok pilih sing endi? Oh dan kuningnya malah. Podang kuning Mas Andika. Mas Andika. Mas Andika ini enek podang kuning. Orang-orang aku cuma ngomong nih. Nggih, dumateng para pamirsa, wonten mari jenenge campur sari nggih. Yo nyanyi, yo jaran terus setelah ini ada jaranan rekan-rekan saking Provinsi Jawa. Yuk. Sayang
tak sawah tambah manis Atur suwun mereka saking Bapak Sukiat wonten Bandul Podang Kuning Bandul Kuning sampun alaksanaken. Ingkang salah singkipun menika wonten seni tari saking Progo Sri Sedaya ingkang dibudidayakaken dening panjenenganipun Pak Barung. Inggih. Semoga Mas Arum Arman